kok. Kowe iku jane dagelan apa tukang gurak emprit? Lah gak masalah kok. Sing penting lak timbang awak dhewe suarane yo kalah karo sepur-sepuran lho. Nek ora bengok padha gak krungu kok. Iki alhamdulillah wa syukurillah luar biasa Kang Mas. Piye? Kepanggih kalian dulur-dulur kuti melih alhamdulillah sehat sedaya Bu nggih. Alhamdulillah luar biasa. Warga kuti iki ndak penurunan piye? Gene yo. Kok wonge sak krumpel tok iki. Sak krumpel piye iki rame meriah lho Mas. Lho, biasane ngene iki full. Iki kok tak delok karo wong loro tok. Lho iki yo full ngene kok. Full apane? Iki aku sore dina iki atiku seneng Perkara ditunggone pacarku. ndi? Lah iki apa lho. Ngeyel. Ki pacarmu? Iki apa? Jajal cium jauh. Iki kok ya luar biasa kawit mang nunggoni aku ning pinggiran ae kok. Kayak col ndek mang kok mopat mepet kuwe. Iki kok ya. Didongakne Mas Temon kalian warga kuti sak keluarga. Siap. Kajate sedekah bumi. Lah ya ta, bancaki bumine warga kuti mugi ya bumi kuti tansah subur, makmur gemah ripah lo jinawe. Murah sandang murah pangan ya ta? Ya. Mugi ya masyarakat kuti seger waras panjang umur amin Allahumma. Amin. Nah, iki muga-muga rezekine melimpah ruah. Ya ta? Ya. Kene ya kowe. Iki kok ya. Loh, tak jawab iya. Mosok ora. Ora. Iki kok ya. Ya amin ngono lho. Heeh. Alhamdulillah tapi ya nyenengno tenan nak ya. Jono. Mas ya wonge sithik. Heeh. Iki termasuke mertandakno ya sangat seneng bunga Iso, atine. luar biasa. Luar biasa. Mas yo lungguhe don ning ngisor hati-hati lho. Wong wedok-wedok kuwi nek dirubungi semut. Iki lungguhe don ning ngisor kabeh. Ora dadeh pancen kahanan. Oh kahanan piye to iki? Tapi luar biasa Mas. Apa? Gilar Tribudaya ketekan bintang artis Sapa? saka SCTV. Wih, Mosok kira tau ora. Hai. Sing diputer jam 4 sore ning gone SCTV teko ndelok ketoprak ning kene. Sapa? Lah iki mbake sing kaca mripatan sing dadi Siva bojone Dapri iku lho. Mosok kowe ora roh. Iki lho lah sing kudunge ditutupi. Iki lho. Iki kok ya ngeyel ae ya. Endi? Jajal kudunge kon buka ngene rak kaya Siva. Mosok Mbak Siva. Iki kok ya didono Aku ngono kok. kaget. Malah Enak. seneng ya seneng. Dah ngepan aku Mbak. Iku sing Mbak Siva ning SCTV. Bisa. Ki wonge sing piye le? Alah bojone Dapri kok ora roh. Kowe tau ndelok TV apa ora? Ora duwe TV kok. Mulai nek ra ndek TV mara nggonku. TV Delok TV ku telu iku lho bobrok kabeh bar sambar bledek ning. Kok ndelok apane? Hitam putih tok ra ono gambare. Mangsamu ning ya tenan kok ya. Apa? Oh ngene iki jebule ayu-ayu kabeh. Ayu-ayu. Sing lanang ya ganteng-ganteng. Heeh. Nglumpuk dadi siji ning Dadi dina siji. iki. Nyenengno karo awake dhewe nyukuri karo bumine. Sedekah bumi utawa gas desa. Gas desa. Mulane didongakno kabeh. Heeh Mas. Ingkang sampun kersa sami rawuh khususipun sedulur kuti mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang melimpah ruah. Amin. Gak ono sing jawab. Iki do ndelok apa jene? Delok ketoprak ngono. Dok kira-kira iki awak dhewe omong gak dirungokno iki. Kandhane kalah karo sepur-sepuran kok. Lah iya. Lah iya, kira-kira awak dhewe omong akeh lah rodok-rodok nganggur iki. Lah iya ta. Iya. Iki mang ono jalukan. Apa? Saka panjenenganipun Pak Kami Tuwa. Jalukane? Jalukane apa? Rahmen. Apa iki? Lakonan, dagelan loro lakonan. Jalukane Suminten Edan. Lho. Aku sing dadi nganu Dipjo Ngalim kowe sing dadi Subroto ya. Subroto iki wonge ganteng ya. Iya no kaya kowe ngene iki no ya. Dadi iki ketoprak. Ketoprak Jerone ana ketoprak enak. lah. Tanggapan piye? Ora dadi ngapa. Kowe Subroto aku Dipjo Ngalim. Ceritane piye kuwi ya? Ceritane Subroto didhawuhne marang Suminten. Ya ta? Terus? Marang Suminten kuwi anake Suramenggala. Lah terus? Saka Kasiman. Lah Subroto kuwi Subroto didhawuhne arep dipasangke karo Suminten ora gelem. Lah ya to, nolak ngono. aku mau. Oke. Ceritane ngono. Sing Ayo kowe kok kono, aku pakane. aku Subroto to. Iya no. Aku kok kene. Subroto wonge ganteng ya? Ganteng iki kok ya. Oke.
Aku pakane ya. Iya ya. Aku pakane tenan lho. Subroto mlakune biasa e. Alah, iki tau ketoprakan apa ora? Subroto mlakune ya sing gagah iki kok ya. Lah aku ora tau. Subroto putrane Rama sing bagus dhewe. Wong bagus. Subroto. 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 Oh, alah anakku kupenge jublek. Subroto. Ta Subroto. Aku metu. Gak. Gulung-gulung sor panggung kono lho. Aku ora tau. Rene gobloke cah iki. Aku nek nyeluk kowe Subroto ki ndangake metu goblok. Suminten iki? Suminten ki anake Warok. Oh, tak kira kuwi kok. Subroto, nggih, putrane Rama sing bagus dhewe. Subroto. Nggih. Lungguh angger. Mestine kowe kaget tak timbali ana ing Kadipaten Trenggalek kene, Gus. Kaget pol aku. Kaget? Tenan? Yo. Kaget Subroto. Wah, kaget. Subroto. Iya. Subroto kok luwak ngene. Umume Subroto karo bapak ki ya sing sopan to, Le. Pripun Rama dalem enten apa kula didhawuhi wonten ing Kadipaten Trenggalek. Lah kowe iso kok ora dhewe lho. Lah nek aku dhewe jenenge ora ketoprakan, wedhus. Angel meneh yo. Ya lah. Subroto putrane Rama sing bagus dhewe, Ger. Oh, alah Subrotone kena anyang-anyangen, Bu. Piye? Sing gagah. Yo lagi mlaku kleru ya. Gobloke bocah kok. Ditimbali Subroto ki ngene lho. Sungkem karo Rama. Lah, bocah kok goblok iki kok yo iso. Wo, alah Ramane matane ilang. Wah, alah. Mulai ndandap. Kursi dijongoke kok ngalah. Sing ngalah ya kuwe kuwi kok. Subroto putrane Rama sing bagus dhewe. Inggih Rama. Ling. Sing guyu aku. Sing guyu aku kok melok bekakaan. Lah wong urip gak oleh melok guyu iki. Subroto, Yer, putranipun Rama. Wong bagus. Inggih. Mestine kowe kaget sawetara tak timbali ana ing Kadipaten Trenggalek. Aku kaget Rama. Yer Subroto. Nggih. Rama ki wis mancik sesepuh. Lah ya to. Mestine Rama ki bakale tuwa. Mengko nek Rama tuwa, Rama bakal lengser ana ing Kadipaten Trenggalek kene. Rama mati. Rama sama mati sapa? Lah tek lengser. Maksude jenenge umur iki saya tuwa to. Nggih Rama. Subroto. Nggih. Kowe bakal Rama duwe pangunek-unek marang kowe, Nger. Napa Rama? Kowe arep tak pasangke kalian Roro Ayu sing saliwijining wong wedok saka Kasiman Suminten putrane Sumanggala. Gelem ora, Nger? Pripun Rama? Kowe bakal tak pasangke marang Suminten, Subroto. Gelem apa ora? Sago apa ora? Nuwun sewu Rama. Piye? Mboten ateges kula niki mbangkang kalih panjenengan. Ning kula sampun nggadahi katresnan Rama. Kowe nggadahi katresnan? Nggih. Kula mboten sagah mbok menawi panjenengan badhe njodohke kula kalih Suminten. Ora gelem. Amargi kula niku sampun nggadahi katresnan. Berarti kowe ora gelem tak jodohno marang Suminten, Subroto? Mboten kula mboten. Kowe gelem ora? Mboten. Ora gelem. Waduh Rama. Subroto. Subroto. Kowe gelem kowe sago kudu gelem tak dhawuhake marang Suminten. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Gelem apa ora? Kula sampun nggadahi Ora gelem. Rama rumangsa gelo Subroto. Rama wis rumangsa kujiwa. Kowe cilik tak gedheke, gedhe tak pinterke, ora iso nyembulih marang wong tuwa. Kowe tumindak. Subroto. Aduh. Gelem ora? Sepisan meneh tak dhawuhno karo Suminten. Aku mau kepruki. Gelem ora tak dhawuhno marang Suminten nggih Subroto. Ora gelem kowe.
Iki lakon apa Suminten edan. Aku dadi Subroto wong ganteng. Ganteng. Dikepruki. Aku sing tuwek lah, Lho mang ngarene cara apa ora ana acarane ijo lan. Debyo ngalim. Kuwi dipjo Ke kali. Subroto. Modiar wis no kowe. Sik aku nilai. Pripun katimbalan? Urung sik. Urung. Lah kesuwen. Bongko kowe. Broto. Katimbalan dawuh Rama. Kowe iki Subroto apa tukang rosok Melaku kok untuk-untuk. Iya karepane ya. Pripun katimbalan rawuh Ki Rama? Ngene lho, Broto. Janjine mang gak nggo tontongan kok. Aja omong ae Broto kowe. Rama iki nimbali marang sliramu. Aku iki basaku bener ora ya? Aku nimbali kowe iki sebabe ana perkara. Lah perkawesipun napa Rama? Ngene ya, Le, putraku sing ganteng. Oh, jebule stres. Lah Subroto delokno ganteng dak aku seneng ah. Iki wis gedhe, Broto. Nggih. Kowe iki wis mancik kadewasan. Nggih Rama. Nyedak rene. Iya. Gen kira-kira tokno lho. Ha. Sithik kasa. Banjur pripun Rama? Ngene, Le. Rama iki wis duweni janji, Yu aku tulungi ayu. wis duweni janji karo sapa mau? Karo Marmoyo ngono. Marmoyo ndasmu. Mbokane Suminten pakane lho. Pakane Guna Seco. Ah, aku wis duweni janji karo Guna Seco. Suromenggala goblok. Ketoprak. Suromenggala ngono. Ketoprak apa sini-sini wong iki. Baleni. Kat. Mang dihapus. Ana toprate balen-balenan niku. Subroto. Nggih katimbalan dawuh Rama. Ki ngene. Rama iki wis duweni janji karo Suromenggala. Lah perkawesipun Rama napa? Amarga Rama iki wis dibantu. Ning wong iki njaluk imbalan. Imbalanipun jur imbalan napa Wis Rama? kepeksa Rama iki gelem ora gelem, tresno ora tresno, kowe tak jodohno karo Suminten. Gelem yo, Ngger? Lho, kula dijodohke marang Suminten. Nggih kula purun Rama. Lho, Kula purun matur nuwun Rama. sah. Lungguh. Piye lek? Lungguh. Kowe tak dhawuhno karo Suminten. Gelem yo, Ngger? Gelem Rama. Lho, aku mang ora gelem yo, Ngger? Gelem Rama. Ora. Gelem. Kowe aja gelem yo, Ngger? Gelem Rama. Goblok kabeh dirabek nathek emoh wong penak kok. Goblok meneh kowe iki. Piye carane ah? Tak warai. Bocah goblok kaya aku mau lho. Piye aku ora patek paham kok. Subroto. Subroto. Nggih, Rom. Subroto. Aku ngerti. Subroto. Nggih, Romo. Kowe tak dhawuhke marang Suminten. Mboten. Gelem ora gelem. Lah ngene. Ora gelem. Enggak lah ngene lho. Ngono. Emoh aku Romo. Emoh. Piye? Aku emoh Romo. Pamane kowe tak dhawuhke marang Suminten gelem ora? Emoh. Ora gelem kowe. Lah. Oh, Ngene. Dadi aku langsung ngono ya. Oh iya kudune. Kowe tak dhawuhke marang Suminten gelem ora? Ora. Ora gelem ngono. Berarti ngono. Lho ada aku terus iki lho. Kono kowe. Aku mati kepruki. Aduh. Kowe tak dhawuhno karo Suminten. Emoh yo, Le. Kula purun Rama. Emoh. Purun. Emoh. Kowe kudune emoh. Puran-puran ae. Lho dirabekno tek emoh iki piye? Suminten iki lho niki lho ndi mau? Goblok. Nah, iki lho Suminten. Gelem kowe. Nggih, Gelem. mboten Rama. Iki kok ya rasa pramen-pramenan. Kowe ngakali kancane kok. Iki kok ya Ki tak kandhani rene. pramen-pramen malah ora genah. Kowe iki sing goblok. Wong nek duwe kepinteran iki ditularo pintere ora nggo minteri kancane. Lah aku ora minteri kowe. Temu kepruki aku mangsamu. Diaturke setunggal lipuran Kang Mas. Nang ngersake napa niki nuwun sewu. Ngersake napa? Ndangdutan campur sari napa?
Kirek. Ana lagu kirek pe. Napa, Mbah? Kirek. Saya Warsoyo. Ah, iki wonten suwunan Apa? kopi jahe Warudoyong. Mbah kong iki apa le, Mbah? Mbah. Coba neh. Aku mohon yo. Ana piye iki kira ya mau ngam. Aku malah ora penak. Mbah Kong, ngapunten niki mboten usah, Mbah. Mboten usah, kula mboten kepenak nek wonten sing abang mawon. Oh, materialistis tenan Ora. iki. Iki rezeki ya disyukuri. Lah, jaturi. Pamundutane napa, Mas? Kopi jahe Warudoyong. Wah. Satunggal tetembangan pamundutan saking panjenenganipun ugi. Mbah Kong, Mbah matur Kong. sembah nuwun. Lah. Sayang, ayo joget sayang. Oh, sayangku. Ayo. I love you. I love you. Oh, didoni aku malah kok. Iya. Iyo. Lolo. Wancine wos Surab Surya Wetan. sisih wetan yo Senengane ati. senadyan kopi sacangkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore awakku katone nglandere doyong mahang glongetan ayo moblong ayo moblong dadi rebutan ana pitik kecepet lawang manggone ndelik regane larang
Ayu moblong moblong, ayu moblong bene uwong. Suka telas kodanan sore, atiku ngenes mikirne kowe. Doyong, doyong mahang blong ngidul. Ayu moblong moblong, moblong rasa kumpul. Ibimu ana opane, atimu piye rasa. Pripun bapak iki? 10 orek-orek. 10 orek-orek. Ah langsung ditanjak noe. Bisa. Kanggo ibu-ibuku cantik mangko ditunggu ya. Nggih, satunggal tetembangan 10 orek-orek. 10 orek-orek. Kasumanggaken. Monggo. Yuk. Monggo bapak monggo. Bibimu ana upane. Yuk. Dalan sepur dilumpati. Warga toprak gilar tribudaya wijil tempuran tempuran wisata kang dipimpin kaliyan Bapak Trima muga tahadya kalis ing sambi Allah.
Iya. Sepuluh orek-orek sampun katuran matur sembah nuwun sanget Bapak ingkang sampun kersa. Ya Kang. Nggih pripun? Genti orjen. Heeh, Pisan-pisan diweni orjen. diparingi setunggal melih ngangge orjen, Nggih. mungkin awak dhewe sowan. Ayo, diparingi satunggal tetembangan Nggih. ngangge orjenan campur sari nggih napa dangdut. Wong kene seneng dangdut. Dangdut. Sing niki napa campur sari napa dangdut, Bu? Dangdut, Mas. Sing pacarku iki apa lagune apa? Dangdut kabeh. Apa Dik? diaturke dangdut Diaturin dangdutan. manut. Apa? Wah, Diaturke sing dangdut sing kepenak. heeh. Apa? Monggo, Masnya dipenyet. Oke. Lho, lagune apa? Mbok. Iki kok ya. Piye le? Mengejar badai apa? Mengejar badai. Dangdutan deles iki. Klasik. Ya. Sanes. Nggih, engko tak aturi nek wis bar. Nggih Mas Min, Satunggal, diaturi oke. dangdut klasik. Loh, sik Mas Min. Gubuk Asmara. Ya wis Mas Min gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ah, Ngono ae. Ha nggih. Gubuk Asmara ya dangdut ya Dek asline. Dikek dangdut ya koplonan. Oke. Oke, iki kok. Dangdutan oke. Yuk, kasumanggaken satunggal tembangan Gubuk Asmara. Oke, nderekke Gilar Tribudaya kasumanggaken warga Kuti sak keluarga. Kuti. Ah, Gubuk Asmara. ST Audio Profesional lagi. Cak Min kasumanggaken. Icur krai banyune sawah. Piye? Warga Kuti banyak barokah. Amin. Iya yo. Aso yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae liyen tanggolen Sekulat ciwi-ciwitan nang cakak ke obat tulisan warna abang tondo bisa sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak Ya, kagum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara ayo aku bukae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali aku bukae kepacito nganti wengi nganti gagrino cak apa lah apa iki kok ya selek kok Dik kok ya catetan Yay! sajroning ati datan luntur kaya marati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara ayo deh Gilar Tribudaya iya yo nitan karo ngilung yen liwat aku kelingan
Kubo kae yen tanggo lereng ya iyo ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae nganggo andung tresno iya tanpa bandal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae Kubo kae kebak cerita wayang nganti gagah lino ya ayo catetan sajroning ati datan luntur jaya merati aku kowe dadi garwa mergo ning gubuk asmara matur sembah nuwun Kang Mas satunggal tetembangan gubuk asmara sampun kripik gedang raja sithik edang padha rata loh lah kae sapa Dik ayo awak dhewe padha nepi karo kewajiban nah mungkin saged dilajengaken mongkon mengke dalu Kang Mas ayo monggo